Entendi. Eu entendi, né? Nyemplung torok nyemplung. Lomba Agustusan. Agustusan. Ima jengkrak ke kono Ima. Lah ning kono kabeh ke lho iwake nang ngarepe Tina kono kok. Elanyamu ki ra jebule. Nggo nang loro turu bali. Ini lele wi. Ya delok ora apa to? Ya. Lagi gue nyemplung to Sam, anu omplonge ini. Lagi siapa nangkono dhewe iki? Kenapa kui? Lah. Oh iya jos sih. Tapi iya, tapi iya, tapi ya Allah galak lah. Eh nangis sih lo. Sendiri nangis lo. Dilah gue ini tampar oleh-oleh. Ah siji, asa Allah. Siji siji lah banyune satu. Thank you.
Piro tukune? Telu. Telu ki piro? Pirang kilo? Pirang kilo? Lambemu sumpah. Direkam lek. Tak kira oleh 5 kilo ngono. Astagfirullah. Kingko sampai engko bengi kok. Lomba mangan, lomba ngopi es. Sesuk tuku sak kilo ngono lho. Yo to sesuk gampang iki lho. Iki lho. Iki lho guys. Iki lho guys. Nah, kui. Wah, jos, pinter. Loh. Ora kena piye to, guys? Oke lho, guys. Ndek iki kutuke sapa, Bang? Hah? Ndek iki kutuke sapa? Iki kutuke, oh, nggone Arsen to. Manggis ra iso, manggis kok. Kilo, kilo, kilo. Cedak ember kilo akeh. Kurang akeh aputase. Oke. Kok nampe yang beke. Iya, sesuk tak tekok kene. Lha iki wis kesore no. Iya, ndang tuku. Ya tuku nek ndang. Mang. Lang sik giras-giras ngono kok. Kayak akeh to ngarepe sampean. Kalau kluget-kluget akeh to iki. Aja oleh to. Cemplungnya ember kono guys.